spesial untuk BTJS Krom. Enak loh iki mas. Apa? Kok HP-nya jeblok loh. Kepanas. Sing sok dikalahke wetone, tapi tetap nekat mencintai meskipun disakiti. Kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis tenan, ra iso bebojoan. Satuanmu telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasane. Iya ngopo awak dhewe biyen kebedo, yen akhire terima kasih iki sing diremo. Wong tuamu wetone ora kano, lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat hati. Wis kadung berjuang, ati wis tenan, ra iso bebojoan. Satuan, satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sakane wong tuwa kaya ngene nasib sing tak rasane. Ngopo awak dhewe biyen kebedo, yen akhire ati iki sing diremo. Kowe kuwi ora sing pacaran, cari wong tuamu wetone ora kado. Ngopo awak dhewe biyen kebedo, yen akhire ati iki sing diremo. Tapi kuwi ora sing pacaran, cari wong tuamu wetone ora kado. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat hati. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi bojo siji. Jajak, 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 jajak.